Pak sih gareng. Karo sapa le? Niki kali bojo kula. Eh? Bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong koyo ngene cuk kene iki ra tabele akeh ora mungkin. Sederhana iki. Wong wedok sederhana koyo aku. Oh iya iya iya. Cinta tidak memandang. Kok wajah Mas Yusuf bagusnya kayak ngene to delono ya. Kandane kok. Kowe engko sesasi ora raup nganti besisi. Bangun. Bengi iki Mbak niken ora dhewe. Iya. Nanging dikancani karo pepundenku. Sopo? Mbah Gareng Semarang. Oh iya. Bapak Idamar. Udu Bapak Idamar. Iki Mbah Idamar. Oh ngono. Iya, Mbah Idamar. Moro tuane Mbokne Idamar. Oh iya. Iya. Wis rawuh kabeh. Iya, diaturi munggah panggung ya, Mak. Iya. Pelok, Mas. Ya, rak seperti ya, do dicekel tapi dewe-dewe. Kok sih, saya ngulungke bakso, saya lagi sih. Jeruk karot, aduh sih. Monggo, semeneng Mbak Niken. Kalian, Pak Si Gareng Semarang. Loh. Sugeng dalu Mbak Nika. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah, sae pangestune panjenengan. Nggih, sae wis sae sak apa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho, Mas. Heeh. Anu salim riyen no. Oh, nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf namanya kula Yusuf. Niken, iya, waduh. Ning gone YouTube ki kaya apa ya? Kaya kayak tak kira ki kayak apa jenenge ireng ngono lho Mas Amen ki bakne ki manis tenang. Ya ireng tenan nyapa ta kok ning kono ki ora aku wis aku ki jujur ya aku saiki mbrahmana dadi ora arep senggol gepok wanita sing arep mbek sampean ki ya sapa wae jenenge tepangan kok ora ya ora apa-apa Amen kita sih sekolah napa pun libur niki dadi mayang lho mboten maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku anu kula SMA. SMA kelas? Yeah, kelas 10. Kelas 10 ini berarti kelas 1. 1 SMA. Nggih, nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Oh nggih. Oh. Aja digatok-gatok ning kon netizen dong. Nesu kabeh. Kandhane kok. Iya, asu gendalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Eh, nek bae ra. Bae iki kosek, bae kosek ora. Aku wis ngrumangsa expired tok. Mboten ah. Ya luarsa. Ngene lho. Sok ken, adik bubuk ya. Lah piye kan senenge namanya juga sayang. Ya sayang ya sayang orang gatok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu iki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi wae wis pulung wis enek pirang-pirang taun. Iya nek dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Loh. Jebakan Batman. Contone piye? Ngati-ati ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Diombe ki ya enak ning ngantem cengol ngene lho. Siapakah itu? Kayak minuman keras kayak ya? Minuman keras sih wes kuwi enteng wes wah ngati-ati iki ketoke kok ngene kowe kepengin ngerti. Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah yo iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki.
Sinten lho sing bebek sapa lho? Ya wis meri, meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, iya. Kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Okay. Konone sing sabar akune sing ra sabar. Areng apa? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Wih. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi ki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terusno. Oh, tak pikir sing ngoyak sing lanang jebul sing wedok to. Aku kena yo pirsa dhewe cedhake rene aku yo rene-rene. Kene lho. Apa-apa ki disesuaikan karo awake dhewe nyambut ning ndi, nyambut gawene ning ndi. Nggih. Iki nyambut gawene ki ning Pengrawitan. Nggih. Kelurahan Pengrawitan ki lak. Iki niki kelurahan Pedalangan, Pedalangan. Ayo dalangi gur siji Pengrawit ki akeh kok. Nggih. Dadi ning Pedalangan ki nggone wong seneng seni. Nggih. Dadi samubarang harus dilandaskan oleh seni dan budaya. Leres. Aja wah tekodok terus kowe dhewe ya ngono. Ngapa? Jaga martabate bae. Ngapa? Wong Pak, aku ki biyen ra tau ngono kok kowe terus saiki weruh an iki. Lah terus piye le carane kenalan ki? Weruh Yusuf wis sik weruh-weruh. Wah, kowe urung tau weruh nom-nom aku kok. Wah, iya. Bagus tenan, heeh. Tenan. Weruh Yusuf kowe wis kedanan weruh aku nom biyen. Mutah-mutah kowe. Tak kira nek saya niki. Nek bener. Yusuf itu nabi yang terkenal dengan kebagusannya, ketampanannya. Injil. Dadi ora elok ora mokal yen kowe tertarik karo Mas Dalang. Kandhane. Kae ora disebut Ki Dalang ning Mas Dalang, disingkat Masda. Ning jane yen Masda kelarangan kae, kae tingkatane ya Luxio. Pajiru aku. Pajiru aja mbok Pajiru bar ngedol Pajiru aku. Urung ikhlas critane. Nggih. Ya, tadi mriki Pak Dera di mriki dicelak mriki nang. Ora ketok nek ngono ora ya ketok. Ora ketero. Aku rumah saku kaya main ning jero sepur ya. Penontonnya kaya numpak sepur kon gerbong. Nggih wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dipun timbali teng tlatah mriki melih. Loh, pun ping pindho. Oh, kula pun bolak-balik, Mas. Ah, aku dal gareng gaul kok. Daerah Pedalangan kene iki khususe apa ki iki dalan infus iki. Iki lak gang infus to. Kok iso gang infus? Takono iki alamate pundi, Bu? Lah ya Tirta ki banyu sada ki obat. Wow. Banyu sing mandung obat ki infus. Iya. Ngono, iki infus iki Tirta sada ki sabaku. Nggih. Heeh. Ha iki kene kecamatane Banyumanik. Nggih. Yen sebelah kono Temlempar. Temlempar. Nek daleme pinten kan? Temlempar ki Tembalang. Tembalang. Lah ya Balang ki lak lempar. Ah. Tembalang koyo Temlempar. Oh, Tembalang, Balang-balangan ngono ya Mas. Lah ya yen kecamatanku Penguisan. Biyen pedurungan bareng aku wis manggon ning kono dadi Penguisan. Ngono. Marai bocah saiki ora tau piknik. Healing to, healing. Ayo ben gaul sithik kaya ora. Healing. Healing ning ngendi wae healing? Ngene iki tanggapan ngene iki wis padha karo healing lho, Dik. Kandhane. Oh, ngiras-ngiras ya. Heeh. Iki lho. Aku mula kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa-ngapa? Pokoke anggere wis jejer siji adegan pertama terus udah tudut tok ngene iki. Kamangka jek cilik ya, ya wis sudut ya. Lho, ning cilik umure ning iki ora iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak, dudu Pak Kadang aku kaya nonton almarhum ini. Almarhum sinten lho kok? Almarhum Seno Nugroho ini janplek kaya kowe. Nggih. Wis. Leres gitu. Nah muka-muka gon ngonone aja tiru ya le. Gon ngonone ini apa Pak? Wih, sesok tak kandani ya. Boten konangan uang. Iki kewahyon, Dok. Dalam kewahyon iki ya Mas Yusuf iki. Lah men kula niku jane tiyang ngajar men nyoba-nyoba lah kok. Delalahe dipun tampi dening para masyarakat mriku. Alhamdulillah kula syukuri, Mbah.
Niki no saestu lho Pakde. Heeh. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Wah, aku sing ngefans karo jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yang ngefans ning terus dadi ora ngefans. Ndane apa? Ora tau ngejak. Padha. Ya lagi iki tapi sing ngejak ya sing ndek omah ya to? Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya. Untuk Mas Yusuf dhewe ya. Wah, Yusuf ora tau ngejak. Ora tau dhek sing dijak wong kono kabeh. Kamu kok tenang. Ngene Mbak nih kan. Nek kon ngejak kok anu WA, calling WA wae. Angkon arep kontak iki wayangane kene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Dadi jurus-jurus ngono ki aku sapale. Perkara job kok njaluk WA, WA. Ya WA manajer e wis. Kowe ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap, siap. Lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku. Lah WA-ne sampean wis bosok no. Kedaluwarsa wis ta. Wes ganti ya, ya nomere ganti. Eh, kowe iki bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku ngomong karo bocah-bocah ngene iki. WA dhewe WA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp iki ya memang WA iki WhatsApp. Ya. Dadi ning tembunge aja WA-mu dilebokke WA aku. Lah Mas Yusuf sing ngomong ngono lho kan aku WA aku dikene nggone Mas Yusuf, Mas kan nomere sing diwandhowi malah lebok-lebokan apa? Lah ngelebokke nomer ning HP kok. Lho. Lah ya sampean berarti sing salah paham ya, tuwek salah paham. Ndak boleh berpikiran kotor. Itu namanya Victor. Pikiran kotor. Kira-kira WA-ne budemu sik iso teleponi mbek aku. Lah apa teko budheku bareng? Lah aku ki wis tua ngerjak omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena yeah. Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Wow. Apa? Soale kowe yen malaria mbok aja nopo job. Wong ja omongan menggeh-menggeh. Lah ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Chapter 3. Ketik non chapter 3. Kecek. Pak De radi mri. Rene wae Pak De. Eh, kowe engko yen nang kono ora dibayar malah bayar lho. Kene. Aku kepethuk niken iki sese kok bali 20 tahun kepungkur. Dhuwure padha, dhuwure. Nah, dhuwure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Hanafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah Yana Kleru lho ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi diteke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi mbok menawa. Oh piye to jane ngerti tenan apa ndak? Sing duwe iki Pak Hanafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya Bekasi ki mantan. Wah. Mantasi terus yang kedua ki ning BSB. BSB iki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Wow, alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Je kuwi jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Li. Aku suka Li. Li ku wong ya. Maksudnya terjemahane sampean Li nek mau ya apik ngono lho. Kopengi budemu tak takonan. Seneng ora ya. Lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Tak tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Ku cerita. Jan meletik tenan. Lah aku ki ning ndi kulino ngonceki ya. Oh ngonceki jajal Pak Has. Hanaswi. Pak Hanafi, nuwun pangapunten Pak. Kau padake sabun, Mbak. Hanafi. Haki halal semua harta yang dimilikinya. Nah. Nafasnya untuk beribadah. Nggih. Pih.
Fi, fi. Oh ya fi. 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 Iki ora gadeng sing muni fi iki wong ayu yo tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Luar biasa. Alhamdulillah. Nek iki yo sedekah dono rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Wow. Iki Yusuf. Yusuf. Ya Yu. Ye. Yu ne yang ngerti sup iki lho, sup iki sup ayam apa sup apa? Yusuf, Yu ki Yuswani sih muda. Sup. Suki iki sumateni fe to. Suki sugih sanggit sugih carita mergo dalan. Amin. Nggih, beres. Fi familiar bocah. Mika, Mika. Nah, saiki dionseki iki. Mika, Mika, M S A L I N D R Y. Niken Salindri. Ni. Sik niken tak uncekane sik ya. Dionseki ning kene. Yo aja dawa-dawa niken wae lho. Ya niken, niken. Niken. Nengetke napa? Niki niate ning di papan hibur sing mirsani. Nggih. Ken. Ken nopo-nopo purun waton dibayar. Wah, wah, ya tidak semurah itu, Ferguson. Hai, maksudnya hai, dalam hai, apa? Ya enggak mau aku. Emang gue cewek apaan? Maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kau kok nyanyi kue jatil ya oke. Apa wae oke suaranya apik, pawaane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Mbah. Lah lah gurumu sapa? Sampeyan kok. Engko darake aku sombong kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodho kok kowe pinter. Anak kowe malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde, pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Hana. Pi. Hanafi. Kalian Ibu Hanafi? Nggih. Nggih. Nggih, didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu. Amin. Panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah karo Allah kaning malah kebak. Nggih. Mergo harus didongake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngunceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa ning? Takui tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makanya dia bersyukur. Pokoknya titikane gampang. Wong sing bersyukur pun imane tebal, ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal, ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kuwi. Ya ora padha. Bentene napa? Kok iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhek wae ya urung nyandak marai. Nek aku nyandak kok aku. Oh, nyandak? Nggih. Oh, ya nakal berarti kowe. Dadi kuwi ta sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Nggih. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Leres. Ngono. Ya. Ngerti ra? Nggih. Ku perkara ngene iki syukuran iki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri pokoke. Mlebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh, sore-sore Padang kuwi. Kuwi sumbere lagu campur sari. Heeh. Kowe campur sari apa? Sing biyen aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih. Aku lagu apa? Gethuk, liane gethuk apa? Campur sari. Liane gethuk nganu. Sing suwe ra metu-metu. Apa? Sing suwe ra tau metu ki nganu. Aja dipleroki. Ngono-ngono kuwi ta? Ha, aku kuwi ora lagu campur sari. Oh iya, Deng. Apa ya? Wis sesuk go PR wae. Nggih. Kok mikir ngenteni mikirmu kok suimen? Jam 12. Santri peko, mangku purel. Apa? Aku ora tau apa-apa.
Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu wae kabotan kok. Mangku wis bakune iki sumber lagu. Nggih. Nah, mula kudu diwet-wet. Biasane lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu. Nggih. Buktine nganti saiki getuk ya tetep metu. Nggih. Ngono. Nek nggih enten sing suwe ora metu-metu nggih enten. Wis biasane ora cocok. Pekowe kowe arahmu arep nek ngono to. Perkara kok ngono sanggitku le. Nggih. Ya. Nggih. Iya. Iki piyayi kene iki. Mau izin Mas Yusuf? Monggo. Iki ning kene iki ngenteni suara niken karo polahe niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Mah to. Apa? Ah, ngono wae, Mak. Apa Pakde? Sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyumani iki kadoan kene iki Banyumane. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah, nggon ngono kuwi ngono. Sing lagu kira-kira kuwi polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, diparing sing kasar wae. Nggih, mangga. Apa tembange sing kasar mayat mayon sing kasar aja halus Mas yen halus ki, halus ki yo siwir plinti nanireno telun dandan telun dak kleru ya ora ngono ya ora engko sampean sing ngene sing ngumbul ngene kae lho oke ya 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 sampean pun Tony kowe lindik sing nah Tony apa pegedarmu jenenge apa? Hayu, Hayu. Ayo. Kok Tony? Tony Suhayu. Oh iya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Nggon Ronaldo Wati ya. Mambiat. Mayan. Aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngopo ki Mas? Ngematke iramane. Ngematke sing arep opo sing mburi? Hah? Ngarep ra ketok. Aku saentuke yo. Ora pas. Ngene iki lho anggere aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora sopan sepel. Kene lagi ngeden kono wis blok sacek kok. Sing joget aku sing nafsu kowe to Mas. Orang ngono arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu ora entuk obah ya. Oh, sorry Mek. Kudu obah wae ya mleset. Iya. Suarane. Tak kira ngendangi sapa. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. Sendang gitu. Sukir. Sukir. Ya. Yo. Sukir ngarepane pecel. Ya. Kandi. Pinter jenengan Sukir kae. Wis. Wis, engko tak jak ning KBRI le. Ah. Lho, ngopo? KBRI. Napa niku? Kali Bandeng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak jak dhewe kok. Okay. Nggih. Ngerti kok mung Bandung. Ya. Nyeram. No.
lagi iki lho. Aku lagi iki lho mekeke kok. Anjlok iki lho. Bedah. Ngene iki lho. Ngene iki mak cereng. Temange angger lek pokoke jegleng aku iki penak. Aku krungu mak klothok opo kok. Rumah samu gonku ki kaleng ngono ki. Ora mak klothok ki swara panggung ki lho dijloki iso. Aduh. Mangsamu apa aku ning gidi gebol omplong kok piye. Mak klothok lho. Lato-lato. Piye nyu wangi pas pi miring ngene nak miring kowe kok apa-apa enak terus. Ayo durung apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Ning sampean ki rada lemes lho garae. Kok iso? Wis tuwek. Mau kuwi mergo sok ora sok ngunjuk jamu tetes herbal bio moringa. Aku yo jane iki arep kepethuk niken ki wis ngombe pil anu kuku bima. Kae minuman kok yo ora pil kok yo. Kayak minuman ora pil kae. Oh, minuman. Minuman. Lah mau dikai karo bojoku nyong ngombe sik. Apa kuku bima? Kuku bima. Tak ombe katut sak jempole. Ayo ngene iki tak. Ayo. Pakde, akar sinden-sinden iki dong guyu apa? Apa? Sampeyan iki wis tuwek ya to. Wis mambu lah kok dirupuk laler. Laler lho. Orang ngawur lho. Wong sing dirubung laler kuwi malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa arep jikuk mambu. Mundur ora sida, malah sing wangi-wangi iki cepet. Wut. Oke, iki wah wong tau terjemahan mati. Ande. Maksudnya iki mambu rong adus ngono kae lho kan. Biasanya gue ngadu ke kan ditemploki laler ngono. Aku ki mau ngerti yen pasang aku bengi iki kowe iki banyu rongkol tak entek iki dhewe. Lho ngopo? Lho, ngono aku kuwi banyu lak suple, Mas. Nggih. Lho piyayi iki kan mandi banyune tuku. Nek jenengan yo tuku, Mas. Tuku lho wong kene iki piyayi kok. Dagelan mampu. Wadake ecek-ecek. Iya, ya. Adus mergo yo pame mati. Wong kok jenenge nek sak ana-ana ne dirubung laler ya tetep kudu gelem. Iya, Na. Mergo anane goraku, ya. Aja cengeng-cengeng iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengeng-cengeng. Iya. Lah jane golek duit ta dhewe iki yo nglawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tokno. Lho, mojot jarike mojot. Kenang ngawitan sekarang lara-lara gitu.
Diana Kumelayaring Taman Sari Nuswan Toro yes. Kembangnya gereja kan ya? Iya oke. Wah, wes buka sik jari e. Ndak. Ayo, he. I know.
Mas Yusuf. Suaranya yang mahu. Iya. Iya mak. Iya. Matur nuwun. Iya. Tes, iki salah strategi. Salah strategi berubah. Main yang Semarang ini kutu panas. Mas Yoken ini tempatnya dhuwur. Neng panas. Lagune sepisan kok iki kingkos dolok enggak gledek kabeh. Dagang aku bobor. Pupure ta? Pupure. Ora niku tak takon niku le putih niku ngangge napa? Eh, putihe ngangge napa? Putihe jenenge singwit. Siwit. Kowe mesti takon singwit iki apa ngono lak iki. Heeh, singwit iki tukune ning toko bangunan. Oh, anu semen putih ta? Dudu. Iki yang dikei tiner dadine cet. Cet. Iki miturut sing dodol. Okay. Iki tunggale sing dienggo mulas-mulas ngene iki lho Mas. Oh, nggo ndasari biasane. Nah, iki singwit. Nggih. Okay. Iki tak ganti rego larang ya ora apik ya sing ngene iki. Natural ning dadi nyeni. Nggih, okay, nggih. Okay. Nadian resikone ya yen kemringet kaya bengi iki. Mboten apa-apa lah niku amit sewu nggen niki-niki. Pun deletek ah niku. Lho ya ora apa-apa ki ngetokke yen nyambut gawe ku ki ora totalitas. Ah, ora total tok ya aku wae ya tergantung kok total. Okay. Jadi nyambut gawe ora separuh-separuh, harus okay. Penuh. Nanti Jo. Niku nguyuan kok, Mbah. Niku nguyuan tenan. Mbok sok meneh dicopot ya nyambut gawe. Dasare niku nguyuan. Yeah. Ya wong jenenge manusia kok. Kuwi telat sajene opo piye cah? Lah pripun? Ora ditakoni jegureng tok iki. Ini jegureng ra medeni iki lho, niken iki lho. Wong ayu kok ulate ora tau bersih. Mulo ndang duwe pacar. Ah wis akeh kok. Kok wis akeh, wis duwe kok wis akeh. Eh, gelemo karo Yusuf. Aku sing wegah. Kowe iki tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerak mono ya. Lho, cinta itu tidak memandang jarak. Gelemo karo Yusuf kuwi gampang dihapusi. Gampang dihapusi ki piye? Bu, mbok apa-apa ki manut kuwi. Masa? Heeh. Rono nyedak. Wis tak. Aman, nek mau dicedhaki nganu ngono. Ora nek saiki ora, saiki ora. Saiki wis panas mau warming up. Oke, Mas Yusuf wis duwe. Ora. Oh, ora. Eh, Yusuf karo pacare ning pacare wis diombeni antimo turu ning transitan. Ngono wis, ngono. Wong ngono wis mumpung ana kesempatan. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Jane pacarku ya dalang lho tapi. Kuwi gampang ngono kok. Wis kae tapi apa pacarku ki to? Heeh. Kae wis tak pateni. Eh, milio iki ingon-ingonane gampang iki. Apa? Ingon-ingonanku ki. Aku wis sambel tumpang wis gelemok wis to, ayo. Wis kono. Kan ngapa iki kan ngapa? Aku wedi nek diomongne. Diomong ki sapa? Diomongne yangku. Ndi? Eh? Oh, kowe pacare Soleh Akbar ya? Iya. Kandhane kok. Wis ora apa-apa Mas, awak dhewe lho. Kandhane. Kon selingkuh kan ora apa-apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Bener. Sampeyan ndak sampun gadah? Duwe apa? Pacar. Urung. Urung apa wis? Urung. Urung tak rabi maksudnya. Eh. Wis ora apa-apa padha duwe pacare ning lek ketemu ki yo ngene. Pilen arang-arang lho wong lanang ireng kaya bokong ceret ki. Iya lho kok bokong ceret ki. Oh baguse kok ngene kok bokong ceret ki lho. Padake. Aku ki pokoke anu lah. Agrisono pokoknya tukang ngobong-ngobong. Eh ngopo kok aku ki ditotokne karo Mas Yusuf ki nopo? Lah ya supaya klop, sapa ngerti sok ben ketemu meneh nyambut gawe bareng. Amin. Mangkane to Mas. Heeh. Nganu nomorku ki di-save. Lah apa wis WA aku? Neh? Apa wis WA aku? Wis ning sing balesi mbuh sapa ke wong wedok apa sapa tak telponno kae. Mbokku. Eh, mbokmu apa iso balesi chat wis buyuten lho. Nuntul A iso dadi S lho. Mamaku ngono lho. Oh, mamakmu. Heeh. Cik Nom. Oh, mbokmu. Mbok 6. Eh? Mbok 6. Ya mbok, mbok 6 piye? Mbok 6. Mbok 6 piye? Mbok 6 ki mbokmu. Oh, ya aku ra. Ya mbok wae mamah. Oh, pakanane paci wae mamah. Ki diwaca. Oh iya.
Hei. Oh iya kok. Sumpah lu merinding tenan kok. Sing ngomong sapa? Ketok, wajah-wajah ora tau dicekel wong ayu iki ketok. Ora, ora. Ora ya, gelange iki kopel lho deloken to. Beda gedhe rekku. Yo apik rekku. Kuwi lho, kuwi lho nganggo. Kuwi gunamu iki, gunamu ora iso luntur, gunaku iso. Wile tuku ning TikTok shop ya. Cangkeme aja omong. Buka wingi. Iki Pak De, Pak De. Heeh. Ririn dari Mas Ciprut di Hong Kong minta lagu Bandul Kunci buat aku dan orang spesial di hatiku. Mas Kiu tetap rendah hati ya. Yeah. Tuhan selalu ada buatmu. Yang nembang Mbak Niken Salindri Sawer kagem kas al 500.000. AL. Oh AL. AL ki apa? Ansor Laras. Oh. Nyanyi aku sing disawer kono. Nyanyi iki bagiane iki. Tapi aku gak iso lagune, Mas. Gak iso. Oh iki wae sing iki wae. Ha iki, iki lho iki. Ora kuwi dalang apa pegawai kantor pos nata surat. Wih, maca layang kok ya mbak. Saking Pak Amin Yudi nyuwun cundamani nembang Baniken Salindri selamat ulta buat Pak Amin. Kagem Ibu Sutini, sing tulung agung selamat hari ibu kasih sayangmu. Tak terhingga terima kasih atas bimbingannya sehat selalu. Kagem grup Panda Q. Matur suwun sangpun maringi suplemen kagem kru AL. Mau dinai susu kayaknya. Oh iya makasih ya. Arep sampean wis duwe tak naine. Yara. Kata-katamu sedikit tapi membuat aku kepengen. Rene. Pengen apa? Pengen nyusu. Iki lo. Hei. Info hei. Marak ke nganu ya? Iki mar, iki ane alkoholi. Eh? Ane alkoholi. Aku ora masalah, aja meneh ana alkohole. Nggone aku ning omahe wis kedaluwarsa ya tetep enak kok. Lah saya suwe lak ya saya enak nek. Enak. Oh, malah wis ki nggo kowe wae, aku ora kuat ngendi kaya ngono. Makasih Mas Dalang. Heeh, sami-sami. Ha iki. Yo ngene sing kowe iso wae kan, kowe nembang sing ujube nggo ngaturi sing maringi lagu utawa sing nyerat. Iya. Iki pinangane wae apa cundamane kuwi, Mas? Lho, saged. Saged. Damel gamelan. Ganda. So, duh top. Wes pokoknya iki yoga iki asal bayaran iso. Oh, bes. Oh, wes pokoknya ora nolak, wes aja nolak, Mas. Pokoknya iso, iso. Ora kesang dituthuki 2 milahan tok nemo, nemo. Lah nek iki ana notasine, Mbak. Ana notasine, Mbak. Iya, ayo. Ayo, Kir, syukur. Ya. Ya.
biasa Masya Allah. Kari apa-apa ini penggarape. Masih orang alat musik modern gamelan besok. Sing penting ki beduk karo jazz kuwi banter. Karo kendang. Kendang beduk jazz kuwi dasare sing beduk tejo kuwi cekatan kok. Oh, tejo. Sulis. Ya sapa jenenge? Sulis. Tejo Tejo Sulistiono. Oh iya. Ya. Sulis bronjong ya. Lho nek ya lah ya cocok to kan? Cocok. Matok-matok masuk, okay. Masuk. Masuk. Api iki langka ngene iki. Ya ora langka, kabeh iki ya dalam rangka kabeh iki ngupaya upa. Nggih. Okay. Ngupaya apa piye? Tekesi ngupaya apa bertanggung jawab ana pundutan ya dilakoni. Akhirnya pengiritan. Ora ngirit. Terus. Iki memang sengaja ora nganggo alat-alat modern. Oh ngono. Heeh. Inovasi termasuk inovasi. Iya tapi bagus seperti ini loh mas. Iya toh. Iki mau aku untuk titipan Kopa Anavi ngersake gandrung. Oke. Okay. Gandrung ki gandrungan mas. Okay. Gandrungan ki. Niken kon gandrung. Kale. Kowe. Loh. Heh. Kowe kudune jawabamu aku mau bengi ngimpi apa. Ngono. Okay. Baleni. Niken bengi ki gandrung. Kale. Kowe. Duh, aku mambengi mimpi apa. Kowe mesti kurang banter, aku mau bengi ngimpi apa. Oh iya, baleni. Baleni. Gandrung karo kowe. Duh, aku mau bengi ngimpi apa. Mesti. Wah, aku mambungi ratu rungo. Ah, ora, iki tenan iki pundutane Pak Nafil. Nggih. Okay. Gandrung. Pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Oh iya tol. Kersane. Aku nek gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene iki. Ora girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedokan sikile ki wong kabeh dipangan kok. Gila. Layu kok. Oh, ayu ya? Oh iya. Wes ta. Gandrung ki piye lho Mak De maksude? Roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki ning kene ya nek bantale babuk ya. Apa? Mas. Hah? Kuwi kowe yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak iwangi. Pokoke ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu Yusuf kok bawa. Maksudnya kon bawa tembang apa ngono lho, Mas. Oh, ijoan. Terserah kowe iso. Oh, sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya, iki. Ki nanti mawon bawa ki nanti. Ayo coba, Bang. Tunggu. Pelok. Tak tunggu ki pelok, yen wis budal sik lagi bisa slendro. Mas? Dalem, Dik. Ampun anu lho, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho Mas ya. Rasa strawberry apa rasa coklat apa? Pokoke intine iki profesional saja gitu lho. Bengi iki nyambut gawe. Bengi iki Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to wes, ayo. Ayo. Masa ya bendina kok nyawang debok wae ya to. Nah, cepai saling. Nah, ngono. Nih ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo. Ayo Ken. Tunggu masa digandrung panggang nyekeli rokok terus jadi sekel ya aja rokok lho apa? Ya tangane no ya karo menek kemelintine di roman wong ayu udah tutup rokok jatah lho. Ayo dhewe lek. Lalu disambut to ayo. Ayo. Kok kae sampeyan apa to Mas? Jarum blek. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya.
Nek ulang tahun, aku ulang tahun. Oh, ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Aku Juni deh. Dek, Juli aku Juni. Gue nyedai. Nyedai Juni, Juli ini cedak. Berarti jodoh ya? Jodoh. Juni, Juli ini sok yang rabi kudune mulane Desember. Loh, kok bisa? Loh, nyeleng ngisik noleh. Iya. Okay. Modalmu apa kok orangnya? Pak Nafi makai Yusuf boten saat disangonin pun untuk bayaran cecer niki pun senengnya boten umum mbak. Aku wis nampa kok. Oh, wis nampa kok, wis lunas kok. Oh, boten situ pak. Ya. Ayo dia. Seliramu. Wis kok memorimu kebak zoom video pak. Iki sawangane iki kaya film kuno, roman kok lugu. Roman ki ngadeg. Ya ora. Sing iki lho, delokan to. Sing kiwa nyekel bokong, sing tengen nyekel ciduk. Kok ayo ilane ya anu tengki won nyekel bokong tengen nyekel tangan kok kok ciduk Pak De apa lengki won nyekel bokong sing stone nyekel ciduk berarti ngising bener bener nyenyek iki kok bahas ngono kuwi gilani lah kowe ora gelem ngadeg sop nggih Pajak. Bengi aku bengi iki iso mlaku to dalang kok. Lho kok ya aku ra digendeng ya Allah. Ndak mau aku. Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki. Oke, okay, oke. Okay. Pripun Pak Dalang? Bu no, Bu Dalang. Oke, okay, pripun Bu Dalang? Ki Pak Dalang budalang ngono ya pomone ya ya Allah. Sok ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk ndahne ya ya Mas. Heeh. Aku penyote kok. Eh lah. Pripun piye piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Dia jeng garwane wong kathah. Eh, masamu bojomu arisan kok piye? Eh, garwaning sun. Dia jeng garwaning sun. Ki nek radikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya. Aku men disayang karo Mas Yusuf to menawa engko dicium. Ya ora ning kene. Eran ning buting kok ya, Mas. Wis. Pak De jajal atau Pak De ambunan pak? Oh. Itu wangi ya? Kok gue itu ambune tak? Jajal. Ya. Sok kapan gue iso ngunu, sok kapan meneh? Ono kesempatan, cia. Oke. Oh ngono ya. Loh, eh ngwale, sing anang ngarep. Eh? Sing anang sing digadeng kok mburi. Waduh, wah. Wah. Jajal dicontoni dhisik, dicontoni dhisik. Contoni, contoni. Ini tak shootingnya gini. Ini gini loh, wong gadeng karo wong wedok ini kiwa. Posisinya wong wedok ini. Loh. Jal, jal melaku tak ruwi, tak ruwi. Weh mbak Nike. Inje Mas Yusuf. Tuh mbak San Pinter ini mau. Ah Yusuf TLK. Telek. Ada kecelengan. Ya. Ah, coba diruwi. Ya ki mlaku ngono rek. Eh, sing taruh sapa ki? Aku ngono e baleni. Eh, Yusuf. Eh, Pak Sigare. Eh, karo sapa le? Niki kali bojo kula. Eh, bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kaya ngene cuk kene iki ra tabel akeh ora mungkin. Sederhana iki. Oh, wong wedok sederhana kaya aku. Oh iya. Cinta tidak memandang wajah dan kok wajahmu
justru bagusnya kayak ngene to delono ya. Kandhane kok. Kuwi engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to, Mas? Enggak kemoto-moto. Alah kemaki, peono yo niken we tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggo anduk cilik kok. Pining kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi, yo ngono kuwi cahyo karo wong lanang kudu sing bekti. Ya kono tutoke ya, Lip. Simbah bubuk. Oh, kono linggih berarti adewe ya linggih ya, oh, Mas ya. Ya, okay. Kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampean linggo kok sing kita ade. Pripun, pripun? Wong kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mes suwe-suwe. Ayo karo bongo. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Jambe pidang. Ki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lha aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lunggu. Oh iya. Ah. Awes bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo Ken, gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku. Pangku, pangku purel. Lah sing bener kok ya. Ki usel-uselan ngene ta. Jareng kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ono. Ayo, kek gawa begol karo minyak. Heh? Gawa duit begol karo minyak. Padak kek apa? Roman keroan. Kami tangis. Kek video non Mas Ulis, kek kage. Masa ya ngono nek. Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho, Mas. Apa iki kurang romantis? Kurang. Dirangkul ngono kok piye lah. Pengen, Mbah? Ora, aku kok golek sini dalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Padha muni tak dundung pedhot ngono lho. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semangka. Oh, ora tau nonton Sony kowe. Sony pedhot. Sing romantis yo rono yo. Ya. Eh, ganggu wong udut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Eh, marake wong tua kepengin. Ya yo ora apa-apa kowe jane tak pengin. Mbok dhewe wis ora iso dinggo. Slirama. Pripun, Mbak? Oh, lah pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis kaya kakang apa Mbak Yuadi to? Eh? Iki Mbak Yu latihan bowo. Aku nunggu ae karo mangan.
Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yuli latihan? Ayo wong Roman kok latihan. Kang patunge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kok lanang iki. Lho wonone iki kok pemain sing medok entek kok. Saya nikahkan kamu. Woi. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora iki dunia panggung, dunia akting. Anu mboten penjelasan teng mriko lenggah. Apa iya? Eh mikek ae wae. Iso nalekke ra tak talekke. Aku ya lagi tuman Pak Den Dalang lho weh. Oh, ya iso ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, iso sak. Aku rumangsamu aku iki turunane dalang, Le. Sik, sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila iki ya. Angel men tok sop, mbok apake to? Angel. Ditekak dalang ono leni sapi. Ditekak wae gendang kelis. Sop aku sesuk job iki. Lunging gadung mambat wit. Tukangi lampu diut diamput. Pak Dalang ampun duka Pak Dalang. Are ngundake rego sithik lho kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora dalang ra patheken. Pak iki copote piye sop? Wis ana ngono sik aku tane kene. Wis ngono sik wae kok ngrepotne. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ayo terusno diasu. Oh ya ora ono amplop kene. Iya. Orang tak sibuk kok ya sorry. Ya sing alus to Kang Mas ya. Lah menggok dhewe sik mandek ka. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Kenasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula kali dik niken. Halah kok ya karo wong edan. Senggunine nguyuh. Kusir dukar kok le. Sampun Pak Dalang. Heh, sampun Pak. Sampun sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot mriki. Nek ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mah menjauh dariku. Kandhani kok. Ya
sampean wis tuwek wis wis apal to karo aku ya wis. Ning kono wae. Kono wae. Wis. Semengi utuh ning kono wae ya. Sop. Nah, non, turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Eh? Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Pak Sultan. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut raja. Nyah. Hei, Udut. Ana wong kancane lomo kok ra entuk lho. Iki Udutku. Oh, mbekmu ta? Heeh. Oh, sori, Mek. Hai, Sora. Padak yo. Yo. Selamat Mas. Sarang aduh diragane sinawang tanpa sayangi. Wah, yen besangat mimpuk atut nyoto jatmika merati aduh kelas dagelan ku yo abot tenan kok Mbak Karen. Oh, ngoten. Nggih. Sing Mik. Heh. Sakmenika dadah sepatung ya. Oh, dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Oh. Enjih, wah yo ngenten iki lek wis tuwek jan ngungkruk kaya pitik. Pacan nesarwa. Oh, oh. Oh,
Yeah.